akalin jungkir negara Indonesia. Makmume kentir imame atine kafir uripe sluku bathok elailo sirama menyang Solo sempit lupa wong mati ora lupa yen upah meten diputar yen uripku Allah
Jadi lulu wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus lukus patok patok itu sira pemenyang solo le oleh lukus gedhe lolo wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus lukus patok patok itu sira pemenyang solo le oleh payung kutha gedhe lolo wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tak lilo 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 ledo menemo mencobi bertami anakku sing bagus rupane yen nangis gak ilang bagusi ya Iling iling sira manungsa kaler esti enom lan tuwa saben dina padha iling kapan-kapan nopo timbalan timbalan ingkang maha suci dalam rakelem bakale mati bisa liti penganggon putih wis budal rai somuli tumpakane kereta coba rutane papan umpama manungsa rujukan di rumahku tanpa batal tanpa rasa upaira ono lawange turuti dewi ra ono katane ditutupi anjan-anjan ditutupi disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang ngisi kaya wong tembang yen nanti arah-arah iku pertanda yen imane kurang
Ku coba melempar mangkis, mangkisku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar janda ku dapat. Zaman edan wong tua rapi perawan yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rowo dawa butute sing akeh mulune yen digoyang ser aduh penake iki piye wong tuwa rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rowo dawa butute sing akeh ulune yen digoyang ser aduh penake yen digoyang ser aduh penake. Cilianku rambutku dicukur